Lelakon di gede-gede nyamor sari kan timbang antara kedinding diajem waranggono yang sabun gundang kalau kau dirojo iya waranggono saking keluarga besar Rogo Samyo Putra wonten Gia Ayu Mijil wonten kawasan kota dingin Batu Malang iya ugi Mbak Dinda Mijil wonten kawasan kota angin Nganjuk ugi Mbak Nopi Mijil wonten kawasan telatah Galek Popoh waduh iya wonten betul menikam atur pasuknya ternoko kali agar mereka mendalipun diri para kandang putra kebarangan kudok imang janji menemani nama sang kembaran ikan perang tadi nyalan merabu celeng serdi bila kata seperti kiprah ibon kita sewarga mengantarkan suku binara suka merasa ingat untuk titik pernah dipun pagederan mungkin pengkata lupin kita sewarga nyuntung ngomong esu mungkin akan dipun diri para kandang putra ngatur mandipur ikan sakato binangge rahayu kali saking sambigolo roko sambil putra ngatarkan sukeng binara sukeng kamer sani dun dun resang popo minu cuang dari papan pakunya rancang Kasto pecut kino kopian jalo pada sangko ani bali jeneng poro kandang putru Montrek papan pak kelaran jam Waroko Roko Saboyo Putru thank you.
aku celek sedi. Katijaya dinik Prabu celek sedi terkso padan. Ambika tindak ik prajurit lantaran dengeran sampai nangantek. Tapi Prabu Jokolono sewat durfikan tukun semanik aja juluk Dewi Sokolakin. Rokok Saboyo Putro Kalea Robotiro Ratu Cewek Lagi Gerang Sepinang Anten Dapet Prabu Joklo Sematun Fikantuk Pesemanik Aja Julung Demi Sopalakin Apa Purubuh Suara Dik Rokodilo yang cewek sedi Pangkosa asupan Ape kau tindak yang prajurit Pantaran yang terangsang binangan Tentawe prabur jokolono si mandon Ikan tunggu semanik aja julung Demi sokolakin Mangga menembakang twiniji Resang putra Sikro Mata Ngondang batyo Bola balane Jumangka ngambar ngambar kembling dikiring kudo Balasat kidang terangkinas Lelo soryolan singo Ombangan Ngatora kedua matang para katang sinopo dia ngakum telah tidak satu kino matang Mereka parisani tining para katang putra kembarkan prajurit saking batarangin prajurit para perucok lono seman dero kapikal tining sopar nanik eman alas Engang sarto kelak matiyum pulau Prabu Celeng Serenggi. Bila katus petiki peraibun, kita sarga ngantarakin sugeng binarak, sugeng merasa dengan atas tini ponani pun, Pak Kederan Ing Wasono. Pertanto morogo sabaya putra lomak soro makito ing Paris. Baya, baya, siap, siaga. Hey, oh, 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 hey, oh
Terima kasih.
Oh,
Sirup sidu permanum datang ke kono sapa ini kang alir si buku datang sami roba. Egang sami datang lupa mari sang bobo kang cuma wandering papan pak kederan jawing atek jegerak jaga kebiat cinon berkat dia tugu sino karbo. Egang asto mencut minong kopi yang dilepori sang bobo. Katon gumuruh suarane angin kemericik suarane banyu katon gembleger suarane bledek mongso ketiku anggawe grising jalmong gawe tekagete para kadang putra ingkang tasih lenggah wondring papan pagelaran jauh resang pemangadep gugusing tupa kang kemelun kang gandanyo mangambar-ngambar tumawa toro sak sirani sang bawa si grung ama minta marang anugrahaning gusti kang gawi pepesing kodrat buki candraning dening para kadang putra ngantar upang di perukang samyo pinanggih rahay kalis saking sabikolo sejati ning rasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak rogo kalis saking sambiko sang puji marang karsaning gusti kang gawe pepesing kodrat Pro kalis dening para kadang putra matur pati berkang sami pinanggih rahayu kalis saking sabikul roko saboyo putra Oh,
Thank you.
Thank you.
Mila monggo
saminti uri-uri pering lestari kabudayan Jawi Bunda Mariyati ingkang mandhegan ketami asri Depokipun Raga Samboyo Putra ingkang paringan asma paguyubane para kadang taruna pinaruk larase pratangga kepol kendang ponang kelamahan kongso iyo sorao doporo piyoko kumoro akboto rupo dukosi kulanyun pangayoman dumatang kula sak rombongan Raga Samboyo Putra nindakake pakarya manggipur para kadang mirbawan duh Gusti ingkang maha murah maha murah ingkang tansah saparing bebungah kita tansah aja lali panembe nanging aja amum sawiya-wiya Raga Samboyo Putra Raga Samboyo Putra kalesa sampi panggilan ditujukan Bapak Bopo Nur Cahyo. Bopo Nur Cahyo di mana terangkan minggah datang panggung di Bonsuun kali sangat beliau Bopo Nur Cahyo thank you.
ati kabeh mau Jokonakan saiki
saben dino ngeloro ra mikir anak lan istri saiki jarang belanjani tak jalo tak jalo mikiro bojoku nakal saiki saben dino lara ati gawene sing mikirake pegawean aku gak kuat abot, abot. Aku gak tahan penak pilih urip dhewean bojoku nakal ngaturaken dumateng para kadang sedaya.